Mula diterangke teng mriki lan kawake planet-planet wujud iki asar, muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Melayu ngedoh saking Allah kok malah golei sak liyane Allah, padahal Allah iku ora iso pisah, liyane Allah iku ora iso tetep, ora iso langgeng. Lajeng sakniki terusane kita justru diwalik wani ninggalaken sak liyane Allah tumuju marang Allah. Nah, istilah sa'liani Allah ini kadang-kadang disebut kaun, kana yakunu kaunan, masdar. Tapi masdar bimakna maf'ul, bimakna mukawan, perkara kang den wujudake dening Allah Ta'ala. Cuma kaun kiai zaman biyen nak manani alam. Nggih. Lah Allah niku mukawin. Jadi sing dimaksud alam dudu alam dunia, alam akhirat. Sekabeh perkawis kang sakliyane Allah niku kaun, Pak. Jenengan ya kaun, langit bumi saisine ya kaun. Lah Allah Ta'ala niku jenengane mukawin. Jadi nak sira pengin murih Allah Ta'ala sing ora iso pisah, mongko muriya makrifat ing dhate Allah. Aja golek gemet biare suwargane Allah. Merga suwarga ku ya kaun. Jadi kita sawuk ngibadah ora krana kepengin suwarga, ning krana kepengin ridha ning Allah Ta'ala. Nah, entuk ridha ning Allah Ta'ala mesti ning suwarga. Nah, ning suwarga iku urung karuan entuk ridhane Allah. Wong asu wae mlebu swarga. Asune Ashabul Kahfi. Nggih. Ora mergo Allah tak lari nang asu, mergo asu mau ki sing jaga Ashabul Kahfi, sing diridhani Allah Ta'ala niku Ashabul Kahfi ne. Kaya sampean ridho nang bojone sampean, sing diridhoni niku bojone sampean, klambine niku katut garang klambine dinggo ya sampean melok-melok nyetujoni karo klambine ra. Mula nek sing wedok macak keliru ya sampean elek-elek. Buang jumbrang. Sing lanang kiai kok sing wedok kok menor barang iki kudu lari kok jeng cekidek wae. Abang jumbrange 8 kiai. Pripun? La tarhal min kaunin ila kaunin. Aja budal saka donya nuju nang donya meneh. Kaya obat nyamuk muter. Ana wong awam mok sampean takoki jenenge Pejo. Jo Pak Rintijo arep kerja. Nggo apa kerja? Nggo golek duit. Lah nek wis entuk duit nggo apa, Jo? Nggo mangan. Nek wis mangan nggo apa? Ben rasa. Nak wis rasa nggo apa, Jo? Nggo kerja. Kerjane nggo apa, Jo? Ngumpulke duit. Duite nggo apa, Jo? Nggo tuku sego. Segane nggo apa, Jo? Nggo mangan. Mangane nggo apa? Ben rasa. Rasane nggo apa? Niku awale ndi akhire ndi ora cetha, Pak. Bila bidayatin wala nihayatin, ora ana kawitane, ora ana pungkasane. Kuwi nek cara Jawa nang arene muter kaya obat nyamuk. Niku wong sing uripe ngono ki wong keblinget. Siji karo wong ahli ngaji kerja sampean. Iya, kok mulai duit. Apa duit? Nggo tuku sego.
Ben apa seko? Dipangan warek. Bar warek ben rasa, nek wis rasa nggo ibadah. Nggo ngaji. Nggo tuku pakaian, nggo tuku omah ben iso leren ibadah, iso zikir, golek ridane Allah taala sangune ibadah. Mula nang golek donya diniati sangune ibadah kabeh golek ridane Allah taala. Niku donyane dadi ibadah. Ngono lho niku. Coba nek mboten enten tujuane nihayae Allah taala, ora ndadekke Allah sebagai nihaya, niku muter kaya obat nyamuk. Niku nak dikalkulasi, tiyang sing ngoten niku jumlahe masyaallah. Kuatasan. Wong sing ngerti iki sing ngaji-ngaji ngene iki, wong sing ngaji karo sing ora ngaji niku. Kada sing ngoten. Mula dening Syekh Ibnu atau ilah kahimari riha. Jadi ini kicaka. Terus ono putran gunggiling apa tepung wong Arab. Terus niki kayu ceblokan dikai pelantangan kayu, terus khimar niku ngubeng kene iki. Khimari riha niku niku. Endi kawitane? Endi pungkasane ora jelas. Jari ini khimar itu dia wis nempuh jarak berkilo-kilo tapi megeguk ning kono wae. Kaya iwak ning jero akuarium kono. Mrene meneh. Iku nak ditem pirang kilo tapi ya ning jero kono terus niku, Pak. Nggih. Lah urip niku ampun wonten niku. Biyen nggih nom gandrung donya wis tuwa ngaji. Kepengin akhirat, kepengin entuk ridane Allah taala. Biyen gadho lucu nggih nem ya wis ora apa-apa kadung lewat. Mosok nganti tuwa isih gadho lucu terus hari. Nggih napa nggih. Aja khimar niku hewan simbol kebodohan. Sing ngawiti khimar didadekno simbol kebodohan ke Allah taala. Kah kamasalil khimari yahmilu asfar. Allah taala. Mula wong Arab nak ngarani kowe bodho anta kal khimar. Nak kene kowe iki padha kebu. Jadi nak ning Arab khimar nak ning kene niku kebu. Padahal sing bodho kuwi ya ora kebu tok. Mergo sapi siji, kebu kuwi siji. Kudu dikeroyok serigala sing cilik-cilik niku iso kalah. Serigalane lima ngroyok kebun niku iso mati. Akale ono niku. Ban. Walladzi irtahala ilaihi walladzi irtahala anhu. Panggonan sing dadi tujuane khimar ya dadi panggonan sing dadi kawitane khimar. Karena mun saka kene mlayu rene ya tekan ngene meneh. Alladzi walladhi irtahala ilaihi walladhi irtahala anu irtahala anuhi kawitane irtahala ilaihi pungkasane mubeng mergane niku obat nyamuk niku kok walakin irhal minal akwani lal mukawin tetapi ke budalo saka dunya tumuju Allah sing nyiptake dunya mulo dunyamu diniatano kanggo golek ridane Allah taala. Nikahi bojo ben iso dadi bebrayan ibadah. Golek ridane Allah taala. Golek duit, duwite diniati gawe alate ibadah. Tuku mobil nggo mangkat ngaji. Ben entuk ilmu, golek ridane Allah taala. Kabeh sing ngono. Mula nak tiyang mukmin sing pinter niku tangi turu niku, Pak. Tangi turun karo ngelakep niku lho. Muni niat ingsun dina iki mengko aku arep ibadah. Tekan ngene ora sido ibadah niku perbuatane iso dadi ibadah. Diniati ibadah masalahe. Nggih, nanti udan-udan ra iso metu jaduman niku jadumane iso dadi ibadah. Niate soal iki. Padahal ya udah tutut ngono kuwi lho nek. Mergo tangi turu iki niat ingsun dina iki tak gunakake menapa dadi ibadah. Waktu ni ibadah, jasa sampean wali.
kang turu muni ning ati niat ingsun dina iki arep tak gunakake gawe maksiat. Sampeyan sedekah kuwi maksiat, mergo sedekahe pamer, Pak. Nggih. Wah, luar biasa niat. Niat niku identik karo keyakinan. Niat niku identik karo iman. Niat niku identik karo sidik kejujuran. Identik niku sami. Cara Jawa padha plek, ana pleke, Pak. Nggih, pun. Kultu disarai dening Syekh Ibnu Ajibah. Ar-rahil minal kaun ilal kaun huar rahil minas siwa ila talabis siwa. Budal ninggalke donya ning golek donya meneh. Kuwi padha karo budal golek liyane Allah ganti liyane Allah Taala meneh. Minas siwa ila talabis siwa. Minas siwa ninggalke liyane Allah ila talabis siwa golek liyane Allah Taala meneh. Wani mbayari jebul golek jabatan kan minas siwa ila talabis siwa minal kaun ilal kaun kan padha wae ta nggih ta tak dare iso dakoh ikhlas golek ridane Allah Taala jebule njaluk di nah kuwi jenengane minal kaun ilal kaun minas siwa ila talabis siwa dadi kiai dihusuk-husukke waktu itu digawe seje jebule ben dihormati tok. Krono ini krono aku ben digungke tanganku ben dicium engko nak bodho ngamplopi kabeh iku minas siwa ila talabis siwa minal kaun ila kaun ning sing dadi kiai ora sadar kadang-kadang mesakin itu Pak orang ngaji hikam misalnya ini nerong nih orang ngaji tasawuf nih ngomong lo kue jadi ini hampa ilmu itu hampa nah orang desain tasawuf nih hampa tidak ada apa-apanya tidak ada bobotnya ini gue ngerti nih Pak mana nak wis tua kudu ngaji tasawuf apa mana kok ahli sunnah wal jamaah nak sampein wahabi itu pura orang ngaji tasawuf pura apa-apa kok wahabi gue ngaji tasawuf oke contohnya kaman zahada fid dunia wan kota'a ilallah yatlubu bidhalika rohata badanihi wa ibarat dunia alaihi ono wang zuhud rak duyan dunia jungkung ibadah marang Allah jebule ben dunyane tumekodi niati orak niat golek ridhani Allah ben wong-wong do sodako bendung namplopi nah iku minas siwa ila talabis siwa utawa minas siwa ila siwa minal kaun ilal kaun ini ki lembut kina lah ngaji ini ki orang mudeng Pak kuat iwasan dianggap duwi keramat gitu keramat jebule kok sing digolek kok kuwi tok. Kramat tok niku sing digolek. Mula rasa golek kramat. Wis golek ridane Allah Taala istiqomah kramat kuwi teko dhewe, Pak. Nggih. Kramat niku teko dhewe. Apa kok iso muni kramat teko dhewe donya teko dhewe. Nek sampean ikhlas teko dhewe. Ganjaran mitauh manin qata'a ilallah kafahu Allah kula mu'natin. Warazaqahu min haitsu la yahtasibu. Sapa wong njungkung nang Allah, Allah bakal nyukupi sekabeh biaya. Kula muknatin sekabeh biaya. Muknatuz zaujati. Biaya bojo wedok. Muknatul baiti, biaya rumah tangga. Muknatul mazraati, biaya sawah. Muknatul markabi biaya kendaraan kafahullahu muknata kulli syai utawa kulla muknatin kabeh biaya dicukupi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mesti bakal paring rezeki. Lamuna ana wong wani ndonga ya Allah jenengan ampun paring rezeki dateng kula ora bakal makbul.
Dungane dipastekke ora kabul. Ya Allah, kula nolak rezekine jenengan niku ora mabul pasti. Allah mesti ngeki rezeki senajan wonge mau emoh dikeki rezeki. Merga Allah taala dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqwa. Ndi perkara sing gremet-gremet ki apa, Pak? Hah? Melata kuwi rak kula ae to. Mlaku-mlaku kuwi lho. Ya batin ku ora muni melata kaya ula sampean glosor ku ora mlaku-mlaku. Sampean urip kan mesti mlaku sih, kon meneng kan ra iso. Pun njaluk meneng apa? Mati. Nang njaluk meneng setruk. Nggih. Dabar niku maksudnya niku mlaku-mlaku. Ae hayawan mutaharrik. Hewan yang selalu bergerak. Nggih. Nah, maksudnya dabah ini hayawan mutaharik bergerak dijamin rezekine dening Allah Ta'ala. Wa razaqahu min haitsu la yahtasibu. Lan Allah Ta'ala bakal paring rezeki arahe ora ngerti. Saka arah sing ora disangka-sangka. Min haitsu la yahtasibu angel. Mau rezeki iki duyak yo mlayu. Bareng sampean meneng ya teko dhewe. Mula aja ngoyak rezeki. Mesti mlayune. Ngoyao zat sing gawe rezeki. Sing ngeterke rezeki nang sampean. Ngoyake karo Gusti Allah, Pak. Mula donga. Ya Allah Gusti, muga-muga anakku entuk gaweanmu jane salah. Gue entuk gawean bayarane sithik. Muka-muka anakku untuk duit semukeh no malah apa? Orang kerja apa bang? Duit semukeh. Menawa semukeh, aja kelalen, aja dilarung cara bahasaku. Didadek no rezeki niku dadi alate ibadah. Jadi aja nganti jenengan atine tunduk nang donya, donya ditunduk no nang atine jenengan. Bisa nih iso nunduk ke donya. Saat ini sampean tunduke nang sing gawe donya. Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi dawuh maneh man kanatil akhiratahu man kanatil akhiratu niyatahu jama Allahu alaihi amrahu. Sapa wonge akhirat dadi tujuan uripe. Nggih. Jama Allahu alaihi amrahu. Perkara niku iku digabungno dening Allah, diintegrasike dening Allah, ora terpecah belah. Jamaah niku maksude jenengan duwe rumah tangga, rumah tanggane utuh. Duwe anak, anake rukun, duwe bondo, bondone utuh. Nggih. Kebalikane jamaah farraqa, pecah belah. Dilala sampean pekatan. Gua anaknya gelut, rebutan. Nah ini ujian ini Farko. Nah jamaah ini digawe rukun. Sak omai, sak bondone, sak ati ini didetekno rukun. Ya Allah. Sing penting ini barokah kok dudu akeh. Nabi Yusuf duwe sedulur 11, Pak. Nggih. Nabi Musa duwe dulur siji, Harun. Iki apik dulure Musa timbang dulure Yusuf. Dulure Yusuf 11 gawe rekayasa, Yusuf dijegurke ning sumur. Duwe dulur ora malah nekake barokah, malah nekake bencana. Bareng dulure Musa siji ngrewangi dakwah. Oh berarti sing penting ora akeh ya. Tapi napa barokah. Bener lho, siji puo. Puo iki bahasa Indonesiane apa? Siji puo, eh? Angel bahasa Indonesiane puo apa maksudnya?
siji buka tapi barokah ketimbang 11 yo sing apik akeh tur barokah ngene mongke akeh tur barokah ngono kula nak uruh piye yo ana akeh kompas sok mati yai memun anake akeh pinter kabeh pandangan hidupe siji-siji ning ora gelut ora congkrah apa dungane ngene mikir kok Pak nggih salah kalau sebin ki huluri wana ini wakah rolas ya rukun gak berak sama sing dulu kan ngerah di kompak ngatur pondok bareng-bareng orang ngomong rebutan pondok ya Allah dan itu itu sing dimaksud jama' Allahu alaihi amrohu ngono kuwi ini tak gawek ke contoh kiai bin tambah gampang lemah ya waja'ala ghinahu fi qalbihi wong na akhirat dadi tujuan uripe atine diparingi sugih ana paijo karo paimin paijo sugih mobil alphard pirang-pirang ning rumangsa kurang terus sugih donya kreati si paimin bondone biasa ya Avanza wis rada amo tapi rumangsane sugih Pak. Nah, iki ora sugih dunia tapi sugih hati. Nah, niku penting niku. Ya Allah, wong kampung kemene becak, kemene macul nrimo wis tekan galengan untuk diprok udat udut. Ora sedih marang kudanan ligo, ora lara. Gumun aku. Ngene sing sugih malah ora lara bolak-balik openan ngene. Coba semoga hati ini wa atat hud dunia wahya saliratun wong nak urip niku akhirat dadi tujuan dunia teko dhewe dunyane tunduk ora atine wong iku tunduk nang dunia tapi dunyane tunduk nang nang wong iku mau ini hati selia ora wahya anu sagirah tapi musakharah ditunduk akhirnya ini hadis dia wakaman zahada fiha yatulubul khususiyata contohnya wang sing arrohil minas siwa ila siwa kaya wang zuhud dunya ning kepingin golek pengen diistimewa akhir wang akhir ka ikbalul khalqi ka istimewaan ki pengen wong akeh do madhep nang deknen pengen dadi wong sing diwedani wong akeh wa tarbiyatil mahabah fi qulubin nas ngembangke wibawa ning atine wong akeh iku nak cara basa Arab nemi jah al jahu jah niku napa wibawa ning suwiji wong ning atine wong akeh iki jenenge napa jah aja hubul jah maksudnya ketok eki suhu dunya jebule hubul jah oh bupati ya salah contohnya ah. Ya pengen diregani wong ngono ae ya hubul jah niku pengen dihargai orang lain hubul jah hubul jah au zahata fi fiha yatlubul karamata wa khawariqul adat utawa ana contone arrahil minas siwa ila siwa ana wong zuhud nang donya ketoke ora doyan donya jebule pengin keramat jebule pengin khariqul adat nek jenengan rumangsa gagah duwe khariqul adat iblis yo duwe khariqul adat mak lampir yang duwe kharikul ada numpak sapu soto bisa mabur iki kan kharikul ada tadi anatin apa apa sejada ya Allah ya kari Nabi Sulaiman ya duwe konco pak konco mbiyen jaman cilik niku mertamu ning Nabi Sulaiman ujug-ujug ana tamu
teko jlokne ku langsung jajari Nabi Sulaiman terus bisiki. Koncone Nabi Sulaiman wedi. Nabi Sulaiman niku sinten? Wong jenengan raja kok ora sopan kok langsung jeruk jajari jenengan bisiki kupinge jenengan. Kuwi malaikat Israel. Lah wong bisiki jenengan ngomong napa? Dilungkas Pak njabut nyawamu. Tulung Nabi Sulaiman, wong kula kancane sampeyan. Aku njaluk sampean mukjizate sampean ge nulung aku. He sajadah mrene iki tumpake wong iki buat ning negara India kono. Wah, nggih numpak sajadah aman ya. Ngono nggih. Ana Nabi Sulaiman iki aman gak aku. Nggih medhun ing dia jeruk Israel wis. Wis ngaten ngarep Pak. Tidak ada kemenangan yang bisa mengalahkan kemenangan Allah Ta'ala. Tidak ada kekuatan yang bisa mengalahkan kekuatannya Allah Ta'ala. Dunyamu sing sakmono kuwi sampean kuwi dadi Khairul Tanjung, dadi Luhut Panjaitan, ra ono apa-apane. Lamun kuwi saiki kuwasa nggih di Solo kuwi kuwi. Dilungkas kuwi mati. Ngono lho. Mula eling ngono eling, eling. Nggih. Nek berloro biasane kesadarane tambah lho, Kak. Kecerdasane malah tambah. Mula nek cah cilik loro kae, oh arep tambah akale. Mbahne ngono ngono sih mbahne. Lagu. Lah nek wong tuwa ahli ngaji loro ya padha, Pak. Tasawuwe tambah kentel iki bakal ngono lho. Masyaallah. Au zahada fi ayatulul qusur wal khur. Ana wong zuhud dunya mergo kepengin bidodari, kepengin istana swarga. Fa hadza kullu rakhilun min kaun ila kaun. Kuwi jenengane budal ninggalke kaun ya golek kaun meneh. Orang golek Allah Taala. Nggih. Mula jarene wali wedok sing terkenal Rabi'ah Al-Adawiyah. Ya Rabb, hei Tuhanku. Kula ngibadah mboten kepengin swargamu. Kula ngibadah merga mboten wedi nerakamu. Ning kula ngibadah merga aku seneng, aku menyintaimu. Saelae, ya Allah, Engkau memasukkan aku di neraka, tetapi Engkau ridho terhadapku. Lebih aku senangi daripada engkau memasukkan aku ke surga tapi engkau tidak ridho kepadaku. Jadi sing utama malah ridhone, Pak. Iku susunan syair niku mengagumkan ahli sastra sedunia, Pak. Susunan syair Rabi'ah Al-Adawiyah. Padahal niku mboten lulusan perguruan tinggi, Pak. Ahli wiridan. Niku ahli wiridan, Pak. Ya Allah. Maca hadis Kanjeng Nabi sapa wingi ra gelem rabi. Mongko ora termasuk umatku. Wedi Rabi'ah, Pak. Dek iki mau kawin, Pak. Mati niki Pak Dikir. Wis ora demen donya, Pak. Ning Kanjeng Nabi dawuh sapa wong ora gelem kawin, man lam yastan nabi sunnati falaisa minni. Wedi, Pak. Murid itu ndang. Kowe timbang golek bojo ra iso, golek duit ra iso, dadi bojoku yo nggih. Baru di nikah muni meneh Rabi'ah. Aku ora iso ngladeni kowe turu nak bengi kumpul. Mergo aku pengen ibadah. Nah, kowe nak pengen duwe bojo sing kena dikumpuli, wayo neh tak biayani. Jadi golek bojo meneh sing nglamar kaya Rabi'ah, sing ngeke mas kawin ya Rabi'ah. Bareng wis akad nikah sing biayani kehidupan sehari-hari ini Robi. Ya Rabi'ah. Ora ana ning kendal bojo wedok ngene. Tes banget. Ngene wae. Mergo napa? Dhe'e pengin madhep nang Allah Taala. Gawene wiridan. Ning biayanya kehidupan keluarga niku Rabi'ah sedoyo, ya, Pak. Ora kerja tapi duit tetap dhewe mau atat hud dunia wahia sawiratun mau kaya ini ngadis ya teh dunia ini tekor dhewe dunia ini tunduk mula tiang sing min kaunin ila kaunin ku kahimari tohunah
Kimar sing gawe nutu, dadi wong Arab niku nutu yo nganggo kimar dubeng kene ku wae. Banyu yo ngono niku Pak, Pak. Ana sing jenenge kimarit tahuna, kimarir liha. Nggih, niku padha mawon niku. Ana siji kimarus saqiyah, saqiyah. Urusan ngangsu, ngangsu banyu niku. Yasirul lail wan nahar wa huwa fi maudihi. Khimar tahunah niku awan bengi mlaku tapi panggonane sik ning kono wae. Apa jenenge manggon utuh ora ora ngalih-ngalih ka jenenge? Hah? Stagnan apa? Omah. Batok bangker nang cara Jawa nggih. Bahasa Inggris yang stagnan nggih. Stagnan. Teng-teng pripun niku tok? Ora pindah-pindah niku lho. Ora pindah-pindah. Fal ladzi irtahala minhu wal ladzi irtahala ilaihi sing dadi kawitane ya dadi pungkasane ya ning kono-kono meneh kuwi. Waliane mau nika. Eh. Niki waliane hadis man kanatil akhir niyatahu saiki faman kanat himmatuhul khududun nafsaniyata fahalu halu himaris saqiyah. Wong nak urip ki tujuane gurdunya tok. Ora ana tujuan kepengin ridane Allah. Niku kaya himar saqiyah, himar tukang ngangsu, kaya himar puteran niku lah. Lagu tapi begegek ning kono niku wae. Ya dunnu annahu qata'a masafatan mimma talaba wa ma zata illa naqsan. Nyonone dhek wis nempuh jarak sing adoh jebul sik begegek ning kono wae. Kaya iwakne akuarium niku ora mlaku terus. Apa ana iwak mandek Pak mati berarti. Mlaku terus tapi ora tekan dindi Mas. Sing utuh ning kono wae. Iku nak menungso bosen niku Pak. Cuma iwak niku dipak didadoske hayawanun sari'un nisyan. Binatang yang cepat lupa. Jadi nak mlaku ngulon kideke wis lali maungan ing wetan. Mulang begitu muter ngetan, iki ngertine panggonan anyar. Burung tau di lewati, mulo dilewati meneh. Engko begitu ngulon, iki ngertine anyar meneh, mau urung tekan kene. Mergo kocok kabeh. Nak wong kula niku lara rong minggu kasur ki bosen apa Pak? Bosen. Pak metu kok lemas ning kene kok koyo isine bantal karo guling ngono ku bosen apa? Nggih, jadi bosen tapi kepaksa. Mending iwake malah lali deh. Nggih. Qala Syekh Abdul Hasan, Imam Syekh A, Sayyidina Syekh Abdul Hasan Sadri dawuh. Mandeka ning lawang siji ora supaya dibuka ke lawang akeh mongko nak tujuanmu nyawiji lawange lawang akeh bakal dibuka ke kanggo awakmu kif bibabin wahid sing dimaksud babin wahid babullahi lawange Gusti Allah nak kowe wis manggon ning lawange Allah lawang-lawang liyane Allah tek dibuka kabeh. Nak kewis ning babullah, babul rizki dibuka, babul ulfati dibuka, babul mahabati dibuka, babul arzaki dibuka, babul amwali dibuka, bab-bab liyane dibuka kabeh. Nak kowe ndodok babullah, ndodok niku ngetuk, ngetuk lawange Allah niku apa Pak? Zikir. Ngetuk lawange Allah niku napa? Salat. Zikir. Ibadah salat tahajud salat duha niku jenenge dukku utawa dakku babillah ndodok lawange Gusti Allah. Sampeyan ana wong ana murid sampeyan dik-dik ndelosor ning ngarepe omah sampeyan welas nang ngoten. Iki ana bocah ngenteni ndelosor ning driti. Pak jujur, monggo benar. Piye Mas Pi? Ngene iki. Sampeyan mesti ning kene tumbuh rasa cinta. Iki wong nak rene ndeloso.
Lah mulo nek sampean pengin dicintai Allah Taala ndelosor, Pak. Itikaf ning masjid rakitan ngantuk iki ndelosor kae. Ini masjid kira ngantuk sih. Wah, aku angger khotbah mulai itaqullah niku lingak lingu ngantuk kabeh. Ono kene podo. Ora ono sing melek. Piye? Begitu Allahumma ghafir. Tangi kabeh. Kaget juga. Ya Allah. Kula weruh tiyang sanes turu, malah ora iso turu. Iki khotbah nek ora ana sing ngrungokke, mesake. Malah tak rungokke. Padahal kula niku luwih pinter ketimbang sing khotbah. Di krungu kadang-kadang jengkel nek maca salah kabeh. Ya Allah. Wakhdo li sayyidin wahidin la li takhdo ala karrikab takhdo'u arrikabu sampean duwe gulu kepethuk raja ninglu nah iku jenenge takhdo'u arrikab ninglu hewan sing paling khudu' paling takhdo'u niku unta Pak. Dundan, Pak disembelih niku gurune dikake, Pak. Ora ana unta kok dicancang mang mboten enten, Pak. Untane kok disembelih niku tanpa kapak-kapake. Kula bareng weruh carane nyembelih unta, meher aku kaya ngono. Kene nyembelih sapi wae iso. Sapi gagak niku kula nate nyembelih, Pak. Nanti kemprimet kabeh. Nanti awak kula gopak getih niku nate riyin. Lah unta niku ditundan, gurune dikake terus. Gelidak. Jadi enggak ada hewan yang paling tunduk nang manungsa kejaba unta. Ngono Kanjeng Nabi niku nak karo unta niku sayang banget. Niku unta niku nak pak ditompaki medune ndongkrok. Engko nak ndorone wis numpak ning gegere dhek tani. Mboten enten. Oh enten hewan tunduk asu isih kalah karo unta. Wise kalah unta jane nek cara Arab niku ya ora unta ya macam-macam ana sing jenenge naqlah ana sing jenenge ibil ana sing jenenge apa bahasane wonten gangsal niku wong Jawa niku nek arane unta mergo ana wong kampung wong desa lunga kaji ning arep petuk wong nuntun-nuntun yur takon. Wan, kewan apa kewan? Lho wong arep takon cara Jawa. Wong arepe ngene, "Kaifa anta?" Nah, krungune wong Jawa ki kewan unta ngono. Matur nuwun, Pan, malah meneng. Oke, sakaroan kabeh. "Kaifa anta? Kepiye kowe iki?" Ngjar-jarane iki. Je wong Jawa kowe iki rumangsa piye? "Kewan unta." Matur nuwun, Pan. Bueno.